Katur Juragan tahu sehat-sehat Masku. Nalika ing wayah sore gawak-gawak mong katon neseme amung tansah gawe-gawe angleledho mung ngatoni wae ilin neng kali oyo saben aku nunggu mengarep tekamu ku bericik ing banyu kali tak anteni kekesing hati. Bismillahirrahmanirrahim. Gejruk bumi dek dodo ben cair. Ben cair gejruk bumi. Neng pinggiring kali oyo wong ayu teko ninggal lunga muga-muga enggal bali tak anteni neng pinggire kali Dewi Win Dede Damar Panji. Nalika ing wayah sore gawak-gawak mong katone seme amung tansah gawe-gawe angleledho mung ngatoni wae ora ana wong ayu teko ninggal lunga mbok eleng biyen prasetyo sinaksenan ilin ning kali oyo saben aku nunggu mengarep tekamu ku bericik ing banyu kali tak anteni kekesing hati. Ye Bude Sri Winarti, Dedek Damar, semangatnya Om Gin, Dedek Damar Panji, Mbak Emiko sehat-sehat ye.
Urung, Dik. Urung. Kok stasiun Tugu to, Dik? Oh, bablas stasiun Tugu ya. Neng pinggiring kali oyo dewong ayu awakku dedongo muga-muga enggal bali tak enteni neng pinggiring kali. Ayo Dek Minul. Nalikane aku bisa ketemu tak untapake seliramu pamit aku pamitmu bali neng kunomu. Ayo Dek Suciati. Pati, Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, Pak Camat. Dereng sami rawuh Pak Wagino. Oh, dereng. Nggih, mangke jam 3. Dari anggota dewan nggih dereng rawuh. Dereng. Bapak Gubernur mangke juga rawuh. Oh, terus Kepala Dinas Perhubungan? Oh, rawuh. Kepala Dinas Perhutanan? Rawuh. Stasiun Tugu kang dadi saksikan bisu muga-muga seliramu eling aku kapan konturmu tak tunggu. Jelas nada lo iki pati Keluarga besar Pati monggo. Terada saking Mbah Sarjono. Anak cucu Masuk Pak Wagino. Ing wengi kuwi nalikane aku bisa ketemu tak ungkapake sliramu pamit aku Juga Teh Arda. pamitmu lunga ning kunomu. Nek jagat apa Pak Wagino? sepiting ati nalikane ing wengi kuwi ora ngira tumetes iluh ing pipi
ngopi tuh suci hati kapan bali baleni ya, nek ngene mau goyang di arga. Heeh, nek ngene goyang di arga. Pek. Nek ngene. Heeh. Nek sing ngene nggih? Ngene ya. Stasiun tuku akan hati saksikan muka-muka seliramu eling aku kapan konturmu tak tunggu ya tidak memanikmu dados aku
Bude Nuri. Iya. Sari masih Idam Sari Yentan gembok Idam Sari Bude Nuri Bude Nuri iya iya Umpama seliramu maragi wong manis aku kan bakal lewati Mariska ya Allah Medrosa jagat raya Kalikono Nukelan samudra Norailan memanisin aduh hati-hati salawase Bener cengok. Hei. Kowe gayamu erang tenan. Gue star iki aku lho. Aku ora telat kowe kok iso telat tukang saron sitok ke. Dek ora telat kuwi. Terus pepetan. Pepetan. Coba tekan sore, Dok. Oke. Oh. Dia gue star yang sebenarnya, Pak Nok. Jalan Topan Sajuli. Topan sapa? Goleki Bude Nuri yuk. Bude Nuri. Bude Nuri ki nyidam sari Jambu Alas. Ayah, Bude Nuri di manakah gerangan Bude? Bude Nuri di mana Bude Nuri? Bude Nuri. Loh, gak ono lho Pak Nok. Ya Allah, ya Allah. Di mana Bude? Bude Nuri. Pak De Nuri. Lho, ndek ngisor jarane Pak Nok. Sholat duha, Masya Allah. Pade, gendang tindak mriki. Nyumbang lagu Mbak Atun Waria Idaman, oke? Pria idaman. Iki pepo to, Dik? Pria idaman kok ya Waria Idaman. Oh. Juga Bu Hajah Kani. Lagune surat cerai wis medeni iki Pak. Medeni lagune iki masyaallah. Aku nggih. Bu Hajah. Ibu Hajah yang mana Ibu Hajah? Oh, Ibu Hajah. Iya. Kandi nggih.
Oh, Kani, nggih. Bu Hajah Kani. Kani apa kanti tadi? Bu Hajah Kani. Kani. Nah. Nalika nira ing dali. Iki muridnya Pak Eko kayak ngene ta ora mudeng ngono TV ya, Jal. Muridmu iki. Alah. Yuk. Nalikane raing dalu Budi Nuri. lam-laman sira Budi lho, Dek. Budi Nuri. Pakde putih Pakde. Pakde Nuri. Dan Pakde Dek. Pak Dia timbang tak gendong lho Pak Dia. Aduh banget tadi. Upama Sliramu segar hati putih ayo kober nyedam sari Pak De. Pakde Nuri. Tak apa arane waduh Dekat ya. janji prasetyan ngati Joget gue. asik tansah netra Buat semuanya, ayo bagus semuanya. Semuanya sini ayo. kerasa rasane indriya dapur masuk dapur Terasa jagat raya kali ngono ukelan samudra Pakde Nuri. Oke siap. Norailan bemanise. Aduh jambu alas Dek. Nanti ada salah masih. Bablas ke jambu alas. Pak De, pun kulot parani tindak mriki lho gek pripun. Pak De ki perhatian, jarene budene lagi njupuk duit. Siap. Nggih jambu alas. Kalikatir raing dalu hatiku. Lam-lamen sira wong ayu. Nganti mati ora bakal lali. Lakae lintang Bude, alhamdulillah matur sembah nuwun budeku sayang. jambu alas bukan Mas Nur. Bude berkah nggih. Pakde nyanyi mboten? Joget mriko nggih. Siap. Kelingan manes seseme. Terus kelingan Mas Nur Dek. Ramah Mas Nur. gemuyune. Tresno lanase kasih sayange. Karep atiku pati kelakon dadi bojone. Ayo Mas Nur. Durung jare. Yuk. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Ayo, Bude. Bude Nuri tresno lan rasane ati.
gula ada semut turung rondo ojo diawur. Makasih sayang. Masukkan dapur. Sumpah ning batin yen kulapis dadi kawin tekad ning ati ora bakal Masukkan dapur. Kita joget di sini ya, Dek ya. joget dulu sumpah wis janji sehidup semati seneng langsung Masukkan tim dapur ya. Jambu alas Dek, manis rasane. Nadyan tilas tak anteni randane. Hei, Bu. Dapur aku pesen nganu sambel bawang, tah aku tak jupuk. Dek. Wes pesen sambal bawang. Aku pesen sambel bawang, Ibu. Sambel mentah tak jupuk. Gue madang. Nuwun Bude, balik ayo balik. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Dek arep sing ora, Dek. Terus Mas ayo dong. Delongso rasane ngati. Terus. Apa terus masih kon aku melu duweni. Jelas nada monggo bosku. Monggo Ibu. Mas Sugiono. Sesek Prabu sedeng penak ra Dik. Kok jeru Pak No? Apa kabeh lelakonku kowe tega nglarani hatiku. Urip tansah kaya ngene sesandingan wis ora ana gunane. Botke marang wong liya. Ang rangge siang liram. Rasiti kah? Lho, bom-bom karo nyambi to. Nyambi ngeselati ya Allah. Insap bom. Insap. Sawamu kedol lho, Bom. Lilo aku lila kowe
Yang penting jempolnya joget. Kersane sehat, biar sehat. Asik. Sesek mlebu sedeng, sesek mlebu sedeng. Masukin Pak Wadino. Adek. Opo kabeh lelakonku kemetega nglarani atiku urip tansah kaya ngene sesandingan wis ra ono gunane kowe ketinggi ngono Dik. Marang wong liya Dik Sujiati, maaf ya, aku jilemikmu bateraiku entek. Dek Yanto, Om Heru Cim-cim sik. Lilo aku Bosku, kagun lagu mboten? Mboten. Nggih, siap. Sampun nggih Pak Wagine. Ayo. Katur Mas Reza ugi, Mas Yono. Ebre. Ayo. Praji Mantoro Indonesia. Keluarga besar Putih Dek. Wonogiri. Sukses. Sisih Kidul. Sing gede panapuramu nimas bepujanku jejantong hatiku sabungku mung wajikalu berbeda saremu kalawan garwamu
Pak Marno. Nggih. Ibu kan dereng. Oh nggih. Ibu pripun Ibu dilanjut melih napa mboten Ibu? Niki nyuwun sewu nyuwun bocoranipun menawi Pak Marno niku biasane Wonogiri kan bakso dan lain menawi Pak Marno nyuwun sewu di bidang napa Bapak nyuwun sewu? Oh nggih. Pripun Mas? Oh bika warung pokoknya segala macam sih Pak nggih. Mudah-mudahan tambah berkah barokah. Nggih, matur sembah nuwun nggih Pak nggih, wo piantun Wonogiri iki nyah-nyah kok Pak. Nek kowe kok ora. Liyane iki nyah-nyah sing ora kowe tok Dik, lah mbok sumpah. Apa ya Dik? Mentak. Mendah boyo lho no. Boyok kowe boyokan Dik ya Allah mari. Mendah boyo itu sinten urip lan atiku mesti kadung mulya jor lair putri Solestyo terus bisa nyuwara iko kadung srata. Dek Meno. Ayo Pak No. Sampai bawah Dek. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sesak lebu sedang enak. Sesak lebu sedeng. Enak. Pegel ngadeg dhewe. Sing gedhe Pak ngapuramu Mas bepujanku sejatong hatiku akange na sambungku mung wajitalu ngrubet dosaremu kelawan garwamu Kamas gelang berarti saking muring lestarine hati piratine lan ono ingkang garuwe nyomot akibate aku kok sampai bawah iki depan jalalala bocah telu iki ayo meneh oke omo tenan sida dadi catel takati dikopok Aku sing bakul jamu bapake kok sing kuat ya. Pak Aku Ek sing bakul senadyan jamu. sepuh Dino jangan salah. Nah nek kowe yo walaupun bakul jamu kowe kan kakean. Kakean apa? Akan lari. Lari pagi, lari Loh, malam. itu kudu tuh Pak No. Sisi kile kula pun anu lho Pak keju lho Pak. Jenengan mboten Pak. Oh ya. Mendah. Mendah apa? Mendah boyo no. Mendah boyo itu situ urip lan atiku mesti saking mulya jor lair putri Solestyo terus bisa nyuwara iko kadung srata. Coba no, saingan karo Bapak Endang. Yes. Lu nangis malahan, Nur. Ojo nangis, saya sedih ah. Jangan sedih sayang. Semangat.
Panjenengan lama. Aku ora bisa lali mung seliramu pak pujane ati Cik Mariska Nadian sepi sem ketemu nanging gede rasa rasa ada ringo awangi tansah nunggu arep-arep kok apa belimu ya aja punya seliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno sampai bawah nanging atiku digawe lara Dek yo harap maklum pun sepuh ojo ngisen-ngisen ke aku mak nih kene ngantek melorot-melorot sampai bawah kok gak melu lo ayah ayah nyawer ya ayah Ahmadi dari Arab Saudi ayah Ahmadi Ahmadi 100.000 100.000 saja ya gimana neng apa seliramu tege lagunya siapa tadi Didik Gina Gina Wibawa no neng apa sliramu tega tinggal aku tinggal aku kaya tanpa dosa atiku karot-karot Gustiku Gustiku yo Saka aku roh iya iya sampai bawah ora ora satu dua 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 gerakan berikut kayak senam manula ya iya aduh iya wong ayu sing tak tresnani cepet lepas putar dulu Pak No iya iya mung tak impi-impi Pinggulnya Nathan diputer. sini sama aku pinggulnya diputar Pak No bisa lali wong seliramu wong sliramu aku ning ati natian sepisan ketemu jepit lepas jepit lepas jepit lepas rasa tresno lepas jepit lepas jepit lepas jepit Rina wangi tansah ngantu sok kapan berimu iya ada mana seliramu sing tak tresno garwane wong liya Lanjut. mama pinter mama aku wis kebacut tresno nanging atiku digawe lara Halo hai piye Pak Cik Riz, No pas goyang nu ta
Neng apa sliramu tega ninggal aku kaya kan
ibu bunga ibu bunga yen aku dadi bojone Mas Nur Ayo, hai, ibunya pergi mau ke gue. Nyawer dulu ya. monggo bosku Yo kancane kisih kepiro. lerap-lerap Lerap-lerap banyune segara. Ahli numpak perahu anyar ning dina minggu hari wisata. Mas Santo Wandoyo Ayo. Cik Wiwi
putraku. Nyun sewu niki nggih pati. Jawine pati. Masya Allah, mudah-mudahan barokah nggih rezekine. Ulangin lagi Pak Nok tadi. Barokah. Wih mesti arep ngomong barakallah mesti ngono lho. Barokah. Lagi salah nggih. Pinter kelas ya Nul ya. Nah iya. MC tuwek ngene iki. Barokah. Oke. Mongko Mas katresnanku bebasane tan bisa tinuku tunduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku Mas Ketugiono. Masuk baji. Saben dina mung ngalamun jroning sepi sampun amung tansah kadulu sawa wayangan mudhuh minul wong ayu. Lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku. Baji ditambah mau apa melih? Tambah napa melih bablas kenapa sisan seragenan. Napa? Sing penting hake nggih Bu nggih. Ninggal katresnan, oke. Nggih. Ninggal katresnan aja Dek maju sayang. Iki wis tuwek soalnya. Tuwek-tuwek tapi enak lho to. Di Alfi, sehat-sehat Di Alfi. Mongko Kang Mas katresnanku. Ayo seketi. Sari.
tuhu tandene kaya doe ngene Jawa Sana. Yo. Iyo. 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 Pade tukino Pade Nuri monggo Pade sesek mlebu sedeng Tinu. sesek mlebu sedeng Tinu. asik Nangis sakjroning atiku nalika siramu apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwana rita lan bengi muga-muga Gusti satemen anggonmu bali bisa kupon kaya doe Taonono windonono tanteni sapucuk tresno balong mongko bebasane mong katon seliramu wae Sehat-sehat Pak Getugina. Aja lali pamaleku. Uga mono kaman janji-janjimu. Aku kan satya satuku. Tak anteni nganti saelingmu.
cukup. Monggo Pak De. Mireng yo, ayo ayo mireng yo. Tak udange tak sayangi anakku sing bagus dhewe anakku Pak Tukino iso pinter sekolahe aduh sayang sayang aduh sayang tembok teng selone mas jare kapok mas Nur kok tanda maneh kaya ngene rasane nongkrong irang lagi ditambah kula mas kaya ngene mong nandhang tresno dina wengi ngaton neng mata anak lanang lanang dhewe anak wedok dhewe kalembare godhonge kono Pak Tukino aku sabar sawetara aku sabar lho Pak aku sabar anteng tajem polatane tembok ning jalane Pak Kancil jaremu kapok kok tanduk maneh aduh sayang Pak Denuri aduh sayang ayame kuning mas ayam puyen lagi nyaning terong biru aja mbok untir yen mbok untir parenane bojo wong aja mbok esir Pak Kancil yen mbok esir sing duwe nesu anakku sing bagus dhewe anakku Pak Tukino pinter sekolahe masuk Pak Gino Tak sayangi anakku sing Pak Denuri ayu dhewe besok yen wis gedhe nyuwargane wong tuane dari mana datangnya lintang dari sawah Kelasnya, Pak turun De. sekali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Ya Pak Denuri sembah nuwun. Ya ya ya. ya Oh ya ya ya. Paling penak, mas paling penak kangen karo apa? Garingan Mbak Ede. enak ya Ayo seketi Minul. Sesek lebih sejeng. Sapa sing ora kedanan mlipate
pandangmu Mbak, ben ngono ae Mbak. Nah tuh. Ayo Nul. Rewangi pati geni pamrih. Ben kena nguluk atine. Aku ora pengerti. Muslimamu pria tak anteni. Iya, iya. Sesek mlebu sedendong. Made Nuri. Sopo sing ora kedanan mripate. Blalak-blalak gawe awe. Kakek rasa atiku nyanyawan esem lan guyungmu. Atur Mbak Sri Ferdianti Cahwono. Sayangi anakku ya wis rondo. Sehat aja kok gambar Made Nuri. Apa bisa keturutan Ngomong putra urip beperangan masa. Gentus Pak itu kina Sur Pak De. Nggih, sehat selalu Ki Atur Mas Santo Wandoyo. Tak rewangi pati geni. Ben kowe lulo atine. Aku ora bakal rapi. Mung sliramu rondo sing tak tresnani. Platabe sembah nur Mas Gerbuan. Mas Santo Wandoyo Cek Wiwin. Mbak Sri Murdianti. Mas Cece Mas Santo Wandoyo Bangsa Tangerang. Yo, jelas nada lo iki. Atiku
Raja Wali beli audio sound system. Zero lu. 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 Saiki wis kebedo Selamat deh ganteng berkasihan ya Pak Ibu. Wajibanmu Dedek sini tengah sayang. Semua manusia aja wes-wes mereka diusada laramu yang cedak olungguhmu aja ragu-ragu prasasat ketibak karu nyuwun sewu paling saya lagu nopo, mumpung di sini. Bapak ngersakne lagu nopo? Masih bingung. Oh, mikir dulu. Bapak sik bingung lagune apa? Oh, kawin kontrak oh, nggih siap. Dek, gelem ra? Hah? Kawin kontrak. Pak, aku ki anu jejer bapak iki hawane adem lho, Pak. Masa, Bu, jenengan nyuwun tulung mendhet anu aku wateng ajeng nggih. Pak, kowe gak takok mergane apa? Kowe ora takok mergane apa? Kenapa, Dik? Iki lho bapake nentengi tas wae. Alah lemes. Aku lak yo dadi teratapan piye lho langsung diselehne Pak Anu. Ya Dik tutup. Ayo. Ji, ro, Ngandi. Saiki wis kebedo dadi kontrak diaturke. Iya. Suketi telat suketi ben ke wae.